Raga Bathara Putra. Urip rena-rena critane ora nyambung sapa sira yen pancen lagi dicoba sugih bondo salah upet ilang muspra kaya cerita uripe kamparna ludaya langite mandung sukaraja krasa suwung tambah longso bojo ayu pamit lunga tan saya abot sanggane nyawa anak cilik ditinggal ibune di arep baline bisa kumpul maneh kaya biyen nanging nasibe kaparana kinarise pancen beda bojo sing maune tresno kepencet wong selapura ning pangadilan sidang ping 9 banjur pekatan kaya cerita uripe Parno daya langite mendung sukaraja rasa suwung tambah loso bojo ayu pamit lunga tan saya abot sanggane nyawa anak cilik ditinggal ibune di arep baline bisa kumpul maneh kaya biyene nanging nasibe kaparna kinarise pancen beda bojo sing maune tresno kapencet mong selapura ning pangadilan sidang ping